samar pamoring sukma sinukmaya winayoha sinimpan langit kalbu pabuka ning tarleng saking layap lipengan loyo pindah pesat ting seno sopeng rasa jati Hei Maruspatma, tanpa guna kowe nyinaoni Widha Jangka Jayabaya awit kowe warisane Sang Prabu Sri Aji Jayabaya ing Mamenang. Kawruhanana Maruspatma, wong tuamu Nirbita Kawaja kang mateni Ranaliya ya Sang Prabu Sri Aji Jayabaya. Mulai ditiwancine saiki kowe marsake patine wong tuamu ger. Cukup aku wong tuamu ger. Apa? Apa? Sri Aji Jayabaya. Sri Aji Jayabaya menehi kelawan aku kangaran kitab Jangka Jayabaya kudu tak sinaoni jebul aku diapusi. Ora ana gunane aku nyinaoni iki, tak buang wae. Saka Mamenang gede cilik enom tuwa kudu mati saka tanganku. Hei para yaksa, ini
dina iki ora dina pisowanan kowe tak timbali ana ing papan kene. Kados sinan berenggelap rumangsa kula kaget panjenengan bali dhateng kula. Nuwun wonten kawigatosan apa? Leletah. Ana lele dipangan bocah. Bok meong. Ana Pani Rahayu dicolong wong. Yaksa Bambang, Paring kawon, Nun. kowe mesti biyen wis krungu yen wong tuaku wis tumekaning pati. Nanging kowe ora mangerteni patine wong tuaku jalarane apa. Jalaranipun menapa, Nun? Patine wong tuaku ora dipundhut lawan Gusti kang akarya jagat. Jebul diklenah karo pawongan liya kang aran Sri Aji Jayabaya. Mula saka kuwi aku jenenge anak kudu bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Kowe padha gelar sepapan tawis tumbak pedhang gecak perang ana ing Mamenang. Ning sadurunge kowe bakal gecak perang, papan kene bakal tak todi siji-siji. Todi apa? Mlakune aja kaya wong mlaku golek recek utawa golek manggang iwak. Siji-siji Bambang kok kene. Heru kene. Kene. Gendruwo buta ijo kabeh sing dipandhegani karo Bambang. Bengi iki ora kaya biasane. Sengaja tak gawe sing tenanan. Sapa ngerti kabumining krikilan kowe ditanggap meneh. Ya apa ora? Muga-muga sing digawe aja nanggap ketoprak jeruk terus. Kadang kala nanggap iki ben padha apike. Bambang, Paring kawon. tumujuning Mamenang coba mlaku diringi karo rangsang tuban. Siji-siji. Kesuwen.
kewajibanmu dhewe-dhewe. Ngaten nggih. Ora ketang mangsa titik katenteman ana ing Mapenang. Ningkang sliramu kabeh aja nganti kendhat ing prayektan. Sedaya para prajurit sampun pacak baris pendem menawi mbok sawanci-wanci wonten tiyang badhe damel geger, boten badhe badali malih. Mulai saka kuwi, aja nganti kelebon musuh telik sandi sing gembil kawibawan ana ing Mamenang. Oh, menika leres. Nggih, leres. Ora ketang apa, kowe ku mundi dawuh sembahmu Sri Aji Jayabaya. Yen ana papane sing disalahno aku, mula saka kuwi sing ati-ati kabeh lho. Ngesta akan dawuh dalem, Cik. Oh, sadake apa ya? Ana bahaya. Ngerteni apa ora? Dereng, menika dereng. Kula pangling apa piye? Wah, sampun dewasa ngaten kok Gusti Temenggung. Iya, wis gedhe. Nggih. Ana wigatine apa? Kang sliramu munggah ana ing Mamenang Kediri. Di Butala Jaya. Ya, Aku pengen munggah ning Mamenang. Tenane wektu dina iki aku ngudi tuwuh patine wong tuaku. Jebul sing mateni wong tuaku Sri Aji Jayabaya. Kula ning papan kene gedhe cilik nom tuwa kudu tak gaglok tak melu Supatmo. Wong tuamu nirbuta awada kuwi salah marang Sri Aji Jayabaya. Sing tak jaluk kowe aja nganti nguji tuwuh bab patine wong tuamu. Kowe mangerteni dhewe, kowe kawit cilik diupakara Sri Aji Jayabaya. Ning kaping pindhone aku ngerti yen kowe dilindiri Widajangka Jayabaya. Widajangka Jayabaya saiki wis tak buang. Aku wis ora sudi nyinaoni Jangka Jayabaya. Kok kaya ngono tumindakmu? Kamangka Widajangka Jayabaya iku 500 sing bakal dumadi mesti bakal mangerteni. Ora sok sapa wae sing bakal dilindiri Meru Supatmo. Kok kaya ngono tumindakmu? Wis ora idep. Yen kowe seneng urip, kowe semikir aku tak mlebu ning Mamenang. Oh, kaya ngono tekadmu Meru Supatmo. Yo, ning kene tumenggung bakal nglik minggat.
Iya. Ayo, buta guru kaya musuh buta aku sing lemu. Maju. Gaglah kowe sing kuru. Ayo. Wah.
ora ing menang kene. Ari kowe gelem sumingkir apa ora? Mung didhawuh marang Sri Aji Jaya jalan kuwi. Ning kaya kowe ora gentak ndak kudu mingkir karo ngarepku. Kowe tak buang ning Gunung Klothok. Munggah ana pamenang. nyuwun pangapunten sakderengipun. Ngantos panjenengan sedaya menika sami nelongso patos. Jalaran kala wau saking tumindak kula. Rikala semanten putra mantu wonten ing Dwiastinapura sami garbini sedaya. Nanging namung kula ingkang dereng nggaga. Kula rumaos nelongso sanget rikala semanten. Lajeng garwa kula menika mapan semanti wonten ing Gunung Rajek Wesi. Piyambakipun menika meminta wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang kersanipun dipun paringi momongan. Nanging kasunyatanipun kula ugi pikantuk pangsitipun jawata. Kula saged bobot menawi kula menika dhahar wontenipun jambu dipunirmala. Saknalika kula bobot lajeng garwa kula menika kondur mangertosi kula nembe kemawon bobot dipun sengguh kula menika tumindak sedheng lajeng garwa kula menika Purina putra-putra saking Mamenang sedaya dipun konduraken wonten ing Mamenang. Lajeng Rama menika Purina Dwiastinapura menika dipun lebur dados samudra. Garwa-garwa panjenengan sedaya sami kerem wonten ing samudra. Mila kanggo sukses. Diajeng Rasanti lan diajeng Pramuni sing gedhe pangapuramu ya diajeng Kang Mbok Pramesti. Panjenengan nika sampun ngemot-ngemot kelampahan ingkang sampun pingking. Panjenengan kemawon sampun gadhahi putra. Putra panjenengan nika piyambakipun emangkenipun klipur kali panjenengan. Kula kemawon kanggo boten kagungan garwa boten menapa-menapa. Kula sampun gadhahi putra. Inggih punika ingkang badhe nglipur kaliyan manah kula kanggo. Yen kaya ngono matur nuwun banget diajeng. Sarasaturipun Kang Mbok Pramuni. Diajeng Panjenengan menika ampun menggalahaken ingkang warni-warni kanggo ingkang banget. Anggenipun panjenengan kula utang Siliramu tumeka ning Taman Kaputren. Tenane siliramu ki ana kawigaten apa Yayi? Panjenipun wonten wigatos
ingkang badhe kula blakakaken kalian Kang Mbok Pramesti, Ramuni Prasanti lan Sukesi. Banjur wigatine apa coba saiki? Sliramu blaka wae kawan Kang Mbok Pramesti. Nembe samenika kula mangertosi menawi pejah dipun tiyang sepuh kula dipun sedani kalian Sri Aji Jayabaya. Ing sekawit kula kinten pejahipun Rama dipun pundhut kelawan Gusti Kang Akarya jagat jebule kok boten Kang Mbok. Apa bener? Nggih. Ning rumah saku kuwi ora. Sliramu kuwi uga dianggep putranipun Rama Sri Aji Jayabaya. Ning yo gini, jur sliramu kuwi ngungkit-ungkit perkarane wong tuamu. Yai, Kula mboten trima ing papan mriki. Kula blaka gedhe cilik nom tuwa wong mamenang. Kula gaglak, kula longgo getihe ing papan mriki. Lah kok njur kaya ngono tumindakmu Yai Meru. Nggih. Nanging kula welas kalih Kang Mbok Pramesti, Ramuni Prasanti lan Sukesi. Sampean boten kula pateni. Nanging sampean badhe kula pundhut garwa Kang Mbok. oh Yai Maruspah. Apa sadurunge iki mau wis kok penggalih? Pun, Ora ketangkepi kuwi aku uga kadangmu. Aja nganti sliramu kuwi mbacut mundhut garwa kelawan Kang Mbok. kula pengin pawangsulanipun Kang Mbok Pramesti kula pundhut garwa kersa mboten. Aku ora bisa nampa Yai. Sampeyan mboten kersa. Aku moh Kang Mbok Pramuni kados pundi? Kepiye Yai? Sampeyan kula pundhut garwa kersa napa mboten? Yen to aku mbok pundhut garwa, aku ora sanggup. Mergo kowe ngono wis tak anggap sedulurku dhewe Yai. Sampeyan ugi mboten sagah Ora bisa. Prasanti kados pundi? Semono uga aku Yai. Yen to kowe kepengin mundhut garwa aku ora sanggup. Sampeyan ugi mboten saguh. Kuwi ben Antun niki Kang Mbok Sukesi sampeyan kula mulyakake, sampeyan kula pundhut garwa kersa napa mboten? garwa kula menika sampun sida. Kula sampun gadhahi putra malih. Kula boten kepengin imah-imah malih. Mila piran menika padosa wanita ingkang kasilangan. Hoi! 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 Yai Meru sepatmu. Mriki Kang Mbok. Kabeh kadang-kadangmu wis jawab yen ora tresna marang kowe. Mula ya Yai tak jaluk kanthi banget sliramu golek wanita sing sulistya warna ngumpul-ngumpuli kawan kadangmu. Tak kira wae kowe bisa kelakon. Aku kadung ajot tresno. Ora bisa kok Kang. Kok apa Ojo yo lagi.
Gandrung kok sandal digebokke. Siungku tugel kabeh niki tak kandhani. Panjenengan menika tumindake kados kewan sikile papat. Lho, yang sekawan badhe panjenengan kakai. Menapa limrah panjenengan menika? Sikilku mung loro, Nduk. Papat yen kelakon turu awor kowe. Ora sing meru sobat ngono ya coba tutu ngono to ya. Coba iki sawangan. Pipiku nganti kaya ngene. Kurang ajar. Osek. Terus marang kok. Osek. Hei. Kowe iki lu tak apa-apake kok jado. Lah niku. Piye? Abape. Piye? Napa? Iki diconke. Osek. Sembrono banget kowe. Gelem ya? Boten. Kowe yen gelem dadi bojoku, Napa? wong Kaligung wong Meteseh seneng tak kandhani. Lha kok remen sebabipun menapa? Mergo kowe kerasan ning kene. Boten. Piye? Boten. Piye? Ampun sakit iki lho sakit. Osek. Sing wis tak ambung rono semurung rene. Yo, Iki lho sakit turu kakung sakit. Sukesi. Iki kula. Kowe gelem tak pek bojo apa ora? Boten. Yen ora gelem ora apa-apa ning siji wenehke aku. Napa? Gemblongem tak serupute. Kowe sembrono. Aduh, kowe kurang ajar. Nuwun samu. Ndoro kakung. Panjenengan sakit. Lara, Nduk. Oh, Ndoro putri menika Kurang pindah ajar. klintu apa neten lho. Bener iki mau diapake. Dingene. Ben ora iso pola. Mula diremuk wae. Kowe sing marahi lho ya. Aku kasar iso halus bisa. Yen aku kasar kaya mot-mot roji ngalian. Ndoro kakung. Panjenengan menika dos pundi lho? Wis ora ana ndara. Madhep kados kundur rambutnya pinangan apa? Ora ana ndara. Kene mok kepruk weteng senep. Saiki beko gelem kowe dadi bojoku. Mari tumindak kurang ajar. Lho. Do meneng kabeh. Aku urung guyu yen kabumi ora nanggap iki aku urung guyu. Sukesi melayu munggah gunung medun jurang tak bujung kowe no.
bakal tak pateni ning papan. Ampun, Jangan! Nang! Sawangen yen aku kadung nesu. Ae ana sendang, anakmu tak buang ning sendang. Wis ora hidup. Saiki anakmu wis ora ana. Lom yo. Lom. Madrim tak buang ana ing kali. Sukesi melayu. Urung marem rasane atiku. Wah dicakari tenan perih kabeh iki. Pramesti, kowe kudu gelem dadi bojoku, Nduk. Saiki aku iso males kowe. Awan mau aku mau gebyur banyu setimbo. Hei! Kowe tak odol-odol. Mumpung bojomu pendol turu. Alasane aku ora tresno marang kowe. Lem, Kowe becik aku patenono wae baru sepatu. kowe njaluk mati. Kowe njaluk mati. Iya, aduh mati aku. Kowe tenang aja. Baru sepatu mau. Kari kowe, Kuwi isih ponang Jabang durung duweni dosa lan luput. kari kowe. Lem tak pak bojo apa? Aku ora tresno marang kowe. Boy! Temanmu. Jangkrik. Bocah bayi malah nguyoi wong. Mula kuwi ulungke marang aku. Anakem tak kemah. Tak jeblok wit. Kowe gelem apa ora tak pek? Aku patenono wae. Aja nganti kowe miloro kelawan anakku sing seponang Jabang. Saurunge kowe tak pateni. Ayo ana watu sawangen anakmu tak buang. Sumpah kowe. Kowe sapa? Kowe Angling Darma. Yen kowe anakku. Saiki kowe kok jur semono gedene. Sapa iki? Iki sapa iki? Si Ponang Jabang bayi sing mbok rebut saka tangane wong tuane wadon. Nganti mbok piloro, mbok guak kawujudan aku Angling Darma. Kowe Angling Darma. Kowe tak buang cememplung ana ing banyu kok malah bedodong sakmene gedene. Gusti Bathara Gong kuwi adil. Gusti Bathara Gong kuwi mangerteni sapa sing luput, sapa sing bener. Mairu sopat. Piye le?
Tumindakmu wis nalisir saka ing kautaman. Ora pantes babor pisan kowe urip ana ing jagat iki. Kowe aja nesu. Ibu nyuwun sapiantu marang kowe. Ibumu saiki wis rondo. Kowe pengen duweni bapak apa ora, Le? Ing pangajab pancen bocah cilik kudune pengen duweni wong tuwa. Yen pengen duweni bapak, aku gelem dadi bapakmu. Ibumu tak demenane. Aku ora duwe rasa tresna barbar pisan kelawan kowe. Mula kowe aja mbacet pengen tresnani marang Pramesti. Wis dadi sumpahku, gedhe cilik nom tuwa wong mamenang kudu mati saka tanganku. Kowe saiki wis gedhe, ayo jandon karo aku, kowe apa aku sing tumekaning pati. Sing ati-ati yo nggih yo. Jenengan anggenipun rias ing menapa kados mekati? Kae sing kurang ajar. Kae sing kurang ajar. Iya. Ngapa kowe? Delong. Dilipet wae. Delong. Ora butuh. Sing kiwa kena sing tengen nak meri lho. Mari yo ben tinimbang kok ambung luwih becik tak cendelke wae. Ben Aja bena kasih. tembungmu ben kasih apane? Seruput kabel ngiwa tengen kok gelem kowe. Ora aku mergo tresna. Aku ora tresna marang kowe. Ayo, kowe gelem mati saka tanganku apa ora? Cacing wae tidak mesti mogel. Aku menungso sing diweni rasa lan kansa. Aku ora trimo yen kang sepisan kowe wis wani jamah lawan wong tuwa. Ora trimo. Kudune pancen aku nesu. Ning aku malah kudu guyu. Apa sebabnya sebenarnya guyu? Le, yen kowe meri sing sisih kiwa plotot kowe, Le. Kurang ajar kowe. Adu aji kawijayan kowe apa aku sing tumekaning pati. Ojo! Senajan aku kena eji tatuaran keranjang kaya ngene, yen kowe urung ngerti pengapesanku aku ora iso mati. Apa pengapesanmu? Sekseni wong samene akeh. Pengapesanku aku iso mati waton kowe gelem ngambung aku, Nduk. Hah? Aku ngambung kowe? Ya. Ora sudi. Ora sudi. Aduh, aduh, aduh. Seliramu tak jumenangke Nalendrana ing Mamenang. Ayo, Ger.